Salam Patunggilan. Pancaran air hidup dinten Sabtu 17 Januari 2021. Waosan kita saking Jabur 111 ayat setunggal dumugi sedoso. Sumangga kita sami nedonga. Pinujiyo ala Rama kawula ingkang maha kuwasa, Gusti ingkang tansah kawula bekteni wonten ing Gusti Yesus Kristus. Ngaturaken panuwun lan saos syukur bilih paduka tansah ngrimati gesang kawula. Duh Gusti, wekdal menika sarengan kalau badhe maos mirengaken lan ngraosaken pangandika paduka. Paduka tansah nuntun lan paring pepadang ing manah kawula. Matur nuwun Duh Gusti. Amin. Ayat nas ingkang kita raosaken saking Jabur 111 ayat kalih ingkang mekaten. Pakaryane Sang Yewah iku agung, patut dititip priksa dening saking wong kang kasengsem. Jejer raosan kita manah ingkang kaeraman. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, penelitian jejak karbon tumraping barang purba kala lan situs mangsa kepengker nedahaken dumateng para peneliti informasi sepinten umuripun barang utawi situs menika. Lumantar informasi umuripun barang purbakala lan situs menika, para peneliti saged niti priksa babagan kabudayan saha teknologi masyarakat ingkang wonten ing mangsa barang utawi situs menika kawangun. Asring para peneliti menika rumaos gumun lan manahipun sami kaeraman tumrap sedaya kaendahan saha kaelokan budaya lan teknologi ing mangsa kepengker. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, juru mazmur ing waosan dinten menika pirsa bilih pakaryanipun Gusti Allah menika saestu agung lan elok. Pakaryanipun Gusti Allah menika saestu pakaryan ingkang nengsemaken manah. Pakaryanipun Gusti Allah ingkang nengsemaken menika kababar lumantar keadilan nipun ingkang kagelar wonten ing satengah-tengahing umatipun, pangrimatanipun tumrap umatipun. Pakaryan-pakaryan menika saestu netusaken manah juru mazmur kaeraman. Miturut juru mazmur, pakaryanipun Gusti Allah menika langkung dipun titip priksa saestu langkung nengsemaken saha ngeramaken manah. Para sedherek ingkang kinasih, lumantar paseksinipun juru mazmur, kita kaajak nitip priksa pakaryanipun Gusti Allah ing salebeting gesang kita. Lumantar punapa kita saged nyekseni pakaryanipun Gusti Allah menika. Ing wulan tumitaing jagat menika kita saged nyekseni bilih alam raya saisinipun menika saestu wujud pakaryanipun Gusti Allah. Wiwit ing alit ngantos ingkang agung ing alam raya menika sedaya katitahaken dening Gusti Allah. Cobi kita tingali alam ing sakiwa tengen kita menika. Tamtu manah kita badhe kasengsem lan kaeramaken awit pakaryanipun Gusti Allah menika. Karana menika kita ugi dipun timbali kangge makarya ngrimati lan nglestantunaken alam menika. Sumangga kita ngupati kasaenan kangge alam menika, awit kita sedaya kagungan tanggung jawab kangge lestarining alam menika. Sarana pambudidaya menika tiyang sanes ugi saged ngraosaken pakaryanipun Gusti Allah ingkang agung menika. Gusti berkahi kita. Amin. Sumangga kita sami nedonga. Pinujiya Allah Rama kawula ingkang maha kuwasa, saestu Gusti paduka sampun makarya ing salebeting gesang kawula mekaten ugi wonten alam donya menika. Kawula saged ngraosaken bilih pakaryan paduka menika saestu ngedap-ngedapi lan nuwuhaken kasaenan kangge kawula manungsa. Karana menika Gusti paduka piyambak ingkang tansah paring piwucal supados gesang kawula menika
saged tanggal jawab tumraping lestarining alam lan saged nguwaken pambudidaya ingkang sae kangge kasaenan alam menika. Mekaten pandonga kawula kalau pasrahaken ing Gusti Yesus Kristus. Amin. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share.